innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wangsyur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng panggih yai, nggih panggih yai. Kula salaman, nggih batu salaman terus kula mendel. Mun yai terus dawuh. Kula mboten matur napa-napa. Termatur napa-napa. Yai dawuh ngeten, Yai Jamal, kula niki seneng ziarah kubur. Ziarah kubur niat kula mun meligi, meligi iki khusus pengen ndongakno nggih arwah sing gadah kuburan niku. Pengen ndongaaken tok mun mboten gadah niat napa-napa. Lah sak badane kula ndonga, lah kok enten cepuk. Cepuk kaya lepak itu lho Pak, cepuk kaya lepak itu. Di sini kok emas mutiara, intan. Ini kalau betul ya Jamal, kalau betul mau kalau mboten gadah tujuan niku kok. Mboten gadah tujuan niku. Ya, tujuan kalau namun kirim doa ikhlas karena Allah. Kalau betul. Lainnya kalau teng kuburan, ya, kalau teng kuburan, iki tujuan kula kok pengen lepak niki sing isine emas mutiara intan. Badan donga kok enten lepak niku. Niki kula beto nggih haram yai. Mboten. Niki kula langsung paham. Sampe nggih paham Pak niki. Paham nggih. Mergo para bapak nggih wong sing diparingi muka safah saking Gusti Allah termasuk ingkang kula critakaken niki wau Yai Jandil kula dereng matur napa-napa dereng matur napa-napa piyambake pun sumerep niki jenenge mukasafa niki diparingi pengertosan saking Gusti Allah kados dene nalika kula angsal fitnah yang besar sekali. Soale kula awit tahun 71. Kula niku sampun mulang dalail, kula ngijazahi dalail. Tahun semanten umur kula niku dereng sampai 30 tahun. Tasik 27 tahun. Kula mun ngijazahi dalail. Wah niku saking kiai-kiai niku banyak sekali serangan-serangan teng kula. Nggih, serangan-serangan ujek enom kok dalail anu dalail. Kula niku bingung. Terus kula sowan waktu niku teng Rama Abdul Jalil. Salaman ya saya tasih ngadeg ngeten iki badhe budal lungguh. Sing ngadeg ngeten ya Jamal dalem. Dalail diterusno bapak kula niku seneng dalail. Lha iki jenenge wong diparingi muka safa. Hati yang dipun paringi pengertian liwat muka safa ini ku
enten suatu saat nggih niki sing diparengaken Gusti Allah bitakbir dalam penjelasan enten suatu saat niku diparengaken namung bil isyarah nggih enten sing diparengaken bitakbir bitakbir enten kalane diparengaken bil isyarah pilih saroh. Pilih saroh itu penjelasan nggih sing mboten jelas. Penjelasan sing mboten gamblang niku jenenge isyarah. Penjelasan sing mboten gamblang niku jenenge isyarah. Kaya contone kula niki badhe kecelakaan teng Lumajang. Biye niku dawuh Jamal dalam binjing malam minggu sama teng Tulungagung enten apa yai nggih mboten napa-napa omong-omongan mawon terus kula mungguhi wong syariat nggih di kula niki pun mboten emut babar pisan nek kula niki murid murid-e saking mursyid. Niki sing kula gawe sik syariat mawon, syariat. Anu yai malam Minggu ngajeng kula diundang pengaosan wonten Lumajang teng Pak Yai Mimbar. Pak Mimbar niku nggih murid ngriki Tulungagung. Tapi kula nyumbangaken yai, paten yai. Napa kula dateng Tulungagung, napa kula dateng Lumajang. Mergo cara syariat lho Pak nggih. Datangi pengajian niku kak luwih apik timbang ngomong-ngomongan. Niki cara syariat. Isi apik pengajian tur iku janji. Nepati janji iku kan fardu. Banjur pengajian teng riko dibanding kali ngomong-ngomongan niku kan si apik pengajian. Cara syariat lho. Nah, kula matur ngoten niku, terus yai dawuh ngipun pengajian teng Lumajang mboten napa-napa nggih ngoten. Ternyata mobil kula si anyar gres. Pelate si plat putih, plat percobaan. Nggih, antane Probolinggo Lumajang mobil kula ditabrak truk saking mburi. Nggih, bayangaken mawon. Lha iki niki mbon diparingi pirsa. Tapi waktu niku yai diparengaken menjelaskan hanya secara isyarah. Penjelasan sing boten gamblang, saman bijing saman ngriki, enten napa yai omong-omongan mawon. Iku lek boten jelas. Lho pomo yai dawuh ngeten, mun sakniki teng Tulungagung mawon, muga sampean nek budal, ku mobil sampean ditabrak truk. Niku jenenge takbir. Takbir niku penjelasan niku secara gamblang niku jenenge takbir. Lah yai niku paring takbir niku wau. Yai Jamal kula seneng teng sarian. Kula niat kula namung kirim doa. Mun niku mawon ikhlas. Lah kok badhe ndonga kok enten cepuk, enten isine mutiara, intan. Niku kula pendet, mung kula mboten gadah tujuan niku. Iki jenenge isyarah. Isyarah kula niki mboten oleh leren mulang niku. Asale pengin madrasah niku pengin leren dakwah-dakwah teng daerah-daerah teng kampung-kampung pengin leren. Nggih, sebagai merenten amplop niku wau. Ngene hijrotu ila amplop lak ya. Pa hijrotu ila amplopin. Nah, ngoten. Terus yai dawuh ngoten, maka artinya mulang umumnya wis biasa diwehi gaji. Berdakwah umumnya diwehi amplop ya. Iku tetep tanpa nono rizkun minallah tujuanmu aja krana iku. Nah, tujuanmu aja krana iku. Iku dilatih artinya tujuannya duduk krana iku, duduk krana iku. Kapan wis terlatih, engko kok mulih klunyur gak duwe amplop, ya gak lara ati.
ben tujuan iku ora iku. Dene upamane kok dhewe amplop tanpa nono rizkun minau minallah. Nggih. Semono ku gaji. Mulang biasane akhir bulan seono gaji, ono gaji. Ya tanpa nono ora usah diitung. Tanpa nono rizkun minallah alhamdulillah. Tapi kok upomo gak digaji, ya aja mbayar nuntut ning ngene TU. Apa meneh nek sampean itung, biasane aku gajiku 500, iku kok 350. Wah, si 150 dintit TU iki. Lah iku jenenge ya krana gaji. Masa ditutup-tutupi gak krana iku. Tapi di dalam siri jerone ati sik tetep ana gelo. Nah, ini berarti ya, tujuan ini. Nah, ini para bapak ya, ya, di dalam napa tasawuf ya, memberikan satu jalan ya, supaya amal itu benar-benar diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pun kita terusaken niku wau. Terusaken. Di kapan kita niku, nggih, di dalam amal niki tujuane kok krana donya ya donya iku oleh. Nek tujuane krana slamet saka neraka ya niku oleh. Tujuane oleh swarga nggih niku sing diperoleh. Kapane tujuane mung lillahi taala. Nomor siji pengen temenan oleh ngemawula. Nomor loro pengen jumenengi hak-hak Gusti Allah. Hak-hak sifat Gusti Allah niku mengke diberi keseluruhan. Juga di dalam surga diberi kenikmatan yang paling nikmat teng surga. Napa niku musyahadah ilallah. Selalu delok nenggone Gusti Allah, selalu nyawang nenggone Gusti Allah, selalu diberi tajalli kalian Allah Subhanahu wa taala. Sampai Hasan Al-Basri niku dawuh ngeten. Nggih. Niku mbidakno antarne wong abrur kalian tiyang muqarrabin. Dawe si Hasan Basri besok menungso ning swarga lagi nenikmatan ning taman surga bersama-sama dengan bidadari, bersama-sama dengan wildan-wildan, bocah cilik-cilik sing bermain-main di taman surga. Minum-minum minuman surga, makan-makan buah surga. Waktu nenikmatan ngono Allah ya tajalla, Allah ku ngetok. Bareng Allah ngetok. Nah. Wis kenikmatan surga kuabeh lenyap hilang. Ternyata kenikmatan itu masih terkalahkan dengan melihat Allah. Ndelok Gusti aku kenikmatan yang paling tinggi. Nah, para bapak, jadi kenikmatan widodari, kenikmatan minuman surga, makan surga, iku ternyata nek Gusti Allah wis ngetok, nggih. Niku mboten enak kabeh, mun kalah kabeh. Kenikmatan tunggal ada Allah. Dan iki kapane wong sing abror niku kuat teng donya niku ilinge Gusti Allah ku setiap hari melihat penampakan Allah penjelasan aku bisa setiap hari. Tapi kapane iling Gusti Allah ku donyaku namung setiap bulan sekali. Nggih. Para bapak, niku bisa melihat tajaline Allah ku hanya setiap bulan sekali. Menawi satu tahun sekali. Jadi iling Gusti aku setahun pisan. Mulai apa? Mulai wis dengan anak-anak itu durung duwe, ana sing njaluk sepeda ora duwe. Waya anake njaluk pembelian buku ya ora duwe. Wektu iku nangis nene Gusti Allah. Ya lagi iku teman-teman ketok Gusti Allah rasane.
Yuk besok neng swarga yang ngono setahun pisan peduk Gusti Allah. Tapi kapane setiap detik eling Allah, setiap detik eling Allah, setiap napas eling Allah, itu selalu ma Allah beserta dengan Allah terus. Gagih niki sing dadi tujuane mukorobin ngamung niki. Al-muhibbun, al-muhibbun, pecinta. Kaya arek muhibbin. Arek muhibbin be al-muhibbun ku dhewe lho. Arek muhibbin cinta be gadis al-mardiyah. Upamane lho, upamane. Ning gadis al-mardiyah lungguh ning ngone kursi. Al-muhibbin yang ngono arek muhibbin lungguh ning kursi adep-adepan. Terus ngarepe ku ana gedang goreng. Gedang goreng. Lek arek muhibbin ku gak nyawang arek mardiyah blas mangani gedang goreng. Lah iku jenenge duduk pencinta aku. Orang kalau cinta gak doyan mangan tenan ngono. Nyawang wajah arek mardiyah iku wis wareg. Omong-omong jadi gak kober ngemplok gedang goreng ku gak kober. Pencinta nggih. Oh teng gone swarga mboten ten luwe teng nika, mboten ten luwe. Lah kok mungan mangan. Mboten ten ngelak, lah kok ngombang-ngombe. Nggih. Iku oleh ngombang-ngombe, oleh mungan mangan kono pengin. Saking enake panganan, saking enake ngombe. Sak temene mboten ngelak, mboten luwe. Mboten enten ngriku luwe ngelak niku mboten enten. Nggih. Mangan kata kemeringet bareng ngoten terus nggih pengin mangan malih, pengin mangan malih. Masuk Pak mboten ngelak kok pengin ngombe. Lho, lah saking enake. Ya sopi jenengan berneda sak piring. Wis duwe banyu putih. Banyu putih mun sampean ombe lek napa dereng seger. Lebar ngenten enten mubeng maneh es krim. Kok sampean pangan meneh? Jadi kan mboten ngelak. Barbangan wis ngombe banyu sak gelas banyu putih. Mun mboten ngelak, lek kono mubeng maneh es krim. Jadi nggih mboten ngelak tapi kepengin nih Pak. Lah besok niku terus saking enake umben-umben swarga niku saking kepengin, kepengin maneh gak ono wareg. Kemringet nggih mun pengin malih, pringet pengin malih. Semanten ki ngumpuli widodari, gak ono peyoke ning ngono. Gak ono peyoke. Dadi semari pengin meneh, mari pengin meneh ngoten. Siti ning donya niku masuk pengin wis gak iso wis. Mergo nek peyoke. Nah niki tiang-tiang sing mukorobin niku wow. Mukorobin. Dadi tujuane siji mung pengen asidku fil ubudiyah nembelur alqiyamu bi hukuki rububiyah. Dan didawaken sapa wonge ibadah. Ngene iki tengene hikame wong. Maring Gusti Allah kok krana ganjaran utawa krana nolak siksa iku jenenge durung memenuhi hak sifat-sifat Gusti Allah. Para bapak lan para ibu, niki Nabi Dawud nggih diparingi wahyu Gusti Allah. Dawud Nabi Dawud paringi wahyu karo Gusti Allah. Artinya ngeten, inna awidda iman abadani li ghairi nawalin lakin li yukta rubu biyata hakuha. Wahai Dawud, sesungguhnya orang yang sangat aku kasihi ialah orang yang beribadah bukan karena upah pemberian tetapi semata-mata karena aku berhak untuk disembah. Jadi wong sing paling dikasih Gusti Allah. Jadi muhibbun niku nggih muhabbun.
Wong sing muhibbun mencintai Allah juga dicintai Allah. Teng Qur'ane ing kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Jadi wong kuwi mencintai Gusti Allah ya ganti dicintai oleh Allah. In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah, dicintai Allah. Lah wong sing mencintai Allah itu adalah orang yang berkhidmat ngeladeni Gusti Allah bukan karena upah pemberian. Mencintai kebangetan arek muhibbin di SM di SMS ambe arek Mardia, arek Mardia ku arek Jakarta. Jadi bel ting ting tung ting ting tung ting ting tung. Isine Mas jemput aku ngono di stasiun. Karena aku insya Allah akan datang di Jombang lewat Sepur Bima. Insya Allah nanti saya akan datang ya di Jombang. Ya Allah, ono kekasih ngebel. Kira-kira Bima itu tekani jam rolas awan, jam pitu wis ngenteni ning kono. Kuwatir kepancal. Wis jelas lo tekani Bima itu jam rolas, tapi jam pitu wis ngenteni ning kono. Kaya ngono akan. Banjur dhewe wis nggawa mobil. Nggawa mobil, wuh kekasih tak mulyakno. Nggawa mobil disemput, wah begitu ya, keluar dari pintu stasiun dada. Masya Allah, dijemput jenenge tas koper iku langsung diangkatno. Wis Mas, Bapak Mas, sudahlah, sudahlah. Tanganmu tuh halus. Jangan jangan ngati koper. Wis langsung diangkat ke mlebu ning ngene mobil. Langsung digowo teko Mardiah. Arek Mardiah lekok takon ngene, "Mas, ongkosnya berapa?" "100.000." Ngene iki pencinta bukan? "Ongkos si piro, Mas?" "100.000." Iku jenenge nggih jemput saking stasiun dugi Mardiah karena ongkos, bukan karena cinta. Jalo ongkos niku lho, karena ongkos bukan karena cinta orangnya. Dewe jemput nang kono iku apa omko? Wong iku apa tak jemput biasa ning wayahe akeh. Lah krono iki kalau orang karena cinta enggak. Pinten Mas ongkose? "Oh, ongkos. Kamu senyum saja saya sudah." Wong nek senyumku mesti rido lho Pak Ki. Jadi ibadah Gusti Allah ku ora kok krana neraka, ora krana swarga, krana pengin diridani Gusti Allah, diridani. Ah niki Nabi Dawud didhawuhi niku wau. Sak temene wong sing banget tak kasihi yaiku wong sing ibadah maring ingsun, lumati maring ingsun ora krana ongkos pemberian ingsun. Tapi hanya semata-mata krono ingsun itu memang berhak untuk disembah. Para bapak dan para ibu singkang minulyo. Abu Hazim berkata, Abu Hazim, "Saya malu menyembah Allah karena pahala. Seperti buruh yang busuk. Jika tidak dibayar, tidak bekerja. Atau menyembah karena takut siksa, seperti budak yang curang. Jika tidak takut siksa, tidak bekerja. Tetapi saya menyembah Allah karena cinta kepadanya." Niku menyembah karena cinta. Niku ala sabilil hub. Ala sabil hub, atas dasar cinta. Ajeng Sufyan As-Sauri niku minta nasihat kepada Rabi'ah Al-Adawiyah. "Dinasihati, engkau seorang yang baik. Seandikan engkau tidak cinta kepada dunia,
engkau orang yang baik, seandainya engkau tidak cinta kepada dunia. Cara jembangi kon niku apik. Nek gak demen dunya. Gak demen dunya. Dan iki para bapak demen dunya niku dos pundi? Wong sing demen dunya ku gak zuhud ape dunya. Wong demen dunya niki nggih. Wong sing zuhud dunya niki mboten berarti ora oleh golek dunya, mboten. Iki golek dunya niku sak temene diperintah. Tapi dunya sing nggih lima zuratil jan jannah. Dunya sing lima zuratil akhirah krana kanggo pergagan akhirat. Ini sampun kuterangkan panjang lebar. Kalau sampean golek duit, golek duit, golek duit niat kanggo sangune ibadah. Duit niki mboten disebut dunya, tapi mazuratul akhirah. Nek duwe duit ya ngono. Mbuh titik, mbuh akeh, mbuh sedeng, sing kathah lumane. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dawuh, saya bisa wusul kepada Allah itu bukan karena sholat lelku, bukan karena posoku, tapi krono lumanku lan krono bersihe atiku. Para bapak, para ibu, saya bisa wusul kepada Allah itu bukan karena sholat malamku, bukan karena poso di siang hariku, tapi karena sifat luman dan karena bersih hati. Bersih hati. Salamati sodri isilai. Bil karom luman. Karom. Ini karom niku kali sahok seji. Sahok kali jud seje. Sahok niku luman, jud niku luman, karom niku nggih luman. Di saat kekotiri jalan ini ku kelumanannya sampai tekan tingkatan karom. Nek sahok niku wong luman isi merlokno dijalui disik. Terus sing jaluk iku banget butuhno. Wong sing jaluk, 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 krono pancen banget butuhno. Banjur diparingi ambek sing dijaluki. Iku sing dijaluki iku jenenge duwe sifat sahok. Duwe sifat sahok. Nomor luru aljud. Aljud niku maringi mbuh jaluk mbuh ora mbuh butuh mbuh ora nggih niku diparingi mawon niku jenenge jud, tapi hanya khusus kepada orang yang sejalan wong sing disenengi. Ya, wong disenengi kaya dene kulo niku seneng teng jenengan. Kono kulo niku seneng teng jenengan, jenengan ki seneng kalih kulo. Kulo niku njaluk, boten njaluk sampean paringi. Nek sing dhisik wau kulo niki pancen butuh. Kulo niki butuhno, banjur kulo njaluk sampean wae. Sifat sampean ku disebut sahok. Kulo seneng kali jenengan, jenengan seneng kali kulo. Kulo jaluk, mboten jaluk, sampean paringi. Iku jenenge sifat jud. Nek sifat karom lebih dari itu. Jaluk gak jaluk, butuhno gak butuhno, disenengi gak disenengi, kanca utawa musuh padha.
kuasa musuh diwehi. Musuh butuhno diwehi. Penginane dicontokno nggih kalih Gusti Allah dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku kan tukang nyuguhi dayoh. Enten dayoh suguhi waidahar, dayoh teko suguhi waidahar. Terus enten tiang Nasrani. Tiang Nasrani niku ngeduki tengene Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pirsa nek wong niku wong Nasrani. Siji keterangan niku tiang Majusi. Siji keterangan tiang Majusi. Dan iki nyumbun mangan kali Nabi Ibrahim, moh aku gak we mangan kuwe. Kejaba nek awakmu iku saiki mlebu Islam. Mlebu Islam. Ya. Agamu mbok tinggal ganti ning agamaku aku mbok tak we mangan. Akhirnya tiang Majusi, si ciriwat tiang Nasrani, ku kelipat ngalih. Memangannya kok sarate ngono barang. Akhirnya Nabi Ibrahim diparing wahyu mbek Gusti Allah. Ibrahim. Kue ku dijalui mangan wong Nasrani ngono. Kok sarate kudu mlebu agamamu. Lewong Nasrani ku musuhi aku. Tak kongkon sembahyang yora gelem. Tak kongkon ibadah yoga gelem. Ngono tak cik tak wai terus sok Ibrahim. Dan Nasrani ini ku diwai terus sampai Gusti Allah. Pengen mangan diwai mangan. Pengen ngumbi diwai ngumbi. Pengen sehat diwai sehat. Ini ku jenengi karom. Tapi saman perisani. Wong kafir-kafir. Ku musuhi Gusti Allah kabeh. Aduhullah. Nggih. Mboten kalih Gusti ya sik duwe mangan, malah sugih-sugih. Nggih malah terke piro sidane piro, nggih. Sidane sidan napa mensi piro, padahal gak tau nyembah Gusti Allah. Niku karom. Lah iki Syekh Abdul Qadir Jailani iku nggih duwe sifat mukarrabun. Mukarrabun ku dicedhekno mbek sifate Gusti Allah. Mukora pun dicedek no besipate gusal. Ora kok dicedek no panggunane. Gusalku gak nganggu panggunan. Sipate dicedek no besipate Allah. Syabat Qadir Jailani ini ku gadah jaran 40. Jaran 40 ini ku warnane hitam semu merah. Jaran sing ulesi niku hitam semu merah niku jaran sing paling mahal. Bendino disikati dilengani dadi celiram gilap ngoten. Nek ing sinar matahari ku celiram gilap. Kaya pakaian jenengan sing gilap niku. Tidak cukup hanya itu. Jaran 40 ku kandhang niku emas. Kandang ini ku emas. Lajeng lemek tilem ini ku sutra. Kalah jenengan. Jenengan ambene paling kayu jati paling. Mboten kayu taun. Ini ku emas ini ku. Kandangnya emas. Lemek sutra. Kemuli sutra. Jadi jangan ku dikemuli nek bengi. Masya Allah. Ya ngono. Enten wong sing musuhi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, musuhi. Kranten musuhi dateng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani diparingi gerah mbek Gusti Allah. Niku ora kok berarti Syekh Abdul Qadir malati, dan ora ana malati ku ka ana. Kalau Syekh Abdul Qadir Jailani ku kekasih Gusti Allah dilarane mbek wong sing gak terima ku Gusti Allah ngoten Pak. Anak sampean 5 tahun dikeplaki wong mosok wis duwe rasa benci. Dereng. Anak sampean 5 tahun sampean kasih kali niku dikeplaki wong sing males sak sampean. Tono Gusti Allah mencintai dateng Syekh Abdul Qadir. Gusti Allah gak terima diparingi lara.
panggil dokter sak jagat, nggih. Boten saged waras. Akhirnya ana paranormal cara saiki. Aweh weruh niki saged saras. Tapi syaratnya abot. Syaratnya ini dumangan sedino atine jaran situ. Sedino mangan atine jaran situ. Ora sembarang jaran. Jaran sing kandangi nganggo emas. Lemek nganggo sutra. Wernane jaran sing ireng semua abang. Sak jagat gano sing duwe. Sing gadah namung si Abdul Qadir Al-Jailani. Wakhiri mubeng-mubeng sak jagat niki mboten nemokno. Nemokno namung si Abdul Qadir Al-Jailani. Arepe njaluk rono sungkan wis kadung dimusuhi. Akhire kono terpaksa piye maneh. Piye maneh. Akhirnya kongkoran wong, kongkon matur si Abdul Qadir Al-Jailani, ana wong loro tambane terus niku atine jaran, sifate ngeten-ngeten. Kelas Abdul Qadir Al-Jailani dilungi, dilungi. Saman gelem apa ngweni musuh sampean. Oh, ya Allah. Dibeto mantuk jaran setunggal. Benjing malih moro malih matur anu niku tasih kirang tasih dinten niki kedamangan malih iku sampe jalan 40 ku ilang kabeh entek kabeh dijaluk kabeh pada jare sing koyok ngono iku iku jenenge karom luman nggih dadi karom iku mbuh disenengi mbuh digedingi mbuh butuh mbuh ora mbuh njaluk mbuh ora niku diparing iku jenenge sifat karom. Dengan saat ini sugih duit loh, kan betul butuh duit mau sugih duit. Mau jadi pari gitu sebagai Gusti Allah. Sing gadah-gadah perusahaan itu jane wis, niku asetnya ini mon miliaran, jadi serapa tak butuh jane. Tapi sih diparingi mon kali Gusti Allah. Ana wong sing musuhi Gusti Allah kafir-kafir diparingi. Jaluk diparingi, gak jaluk diparingi sini al-karom. Di Sabtu Qadir Al-Jailani sakit usul ning ngene Gusti Allah bukan karena sholat lel, bukan karena poso. Wis ana lumane. Terus akhirnya jenengan terbujuk ambil keterangan iki rek wis gak usah sholat lel rek. Gak usah poso. Sabtu Qadir bukan karena itu. Tapi kalau Luqman, Luqman ini sampean gak bisa. Ya bar kabeh. Para bapak lan para ibu ingkang minulya. Sufyan As-Tsauri niku wau didhawuhi Rabi Adawiya, engkau akan menjadi orang yang baik andainya engkau tidak mencintai dunia. Wong sing boten mencintai dunia niku mboten terpengaruh kali dunyo, mboten iman-iman ngeculno dunyo, asakan untuk kebahagiaan akhirat. Kaden para ibu dan para bapak, mugi-mugi kita tansah dipun tambahi dening Allah Subhanahu wa taala peningkatan ibadah baik secara kuantitas maupun secara kualitas. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wadina lahusna fi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim
Fadina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqati wa mu'afati min amfit Rabbi fanfa'na bi barakatihim Fadina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtani fardutu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi Ya Rabbal Alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi inda hajati ilaihi wala tansanihi Ya Rabbal Alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardutu ilaiya inda hajati ilaihi wala tansanihi Ya Rabbal Alamin. Al-Fatiha.